ane mau ngomong jare nek butuh apa kan jare Rena karo sing kira-kira dadi aku nek butuh Rena Adik Mawata Mangile Purinya Kak Purinya Kak Bapak sini butuhnya mana coba tahu Mas non karo ditakoki Mas nggih oh Bu Jangan Mbah. Jangan pas mateng. Wis. Wis kae. Wis mateng seleren pawangku. Iku aku pas. Wis piye? Piye? Eh, Meri, Meri sutek Mas, sutek Mas Meri. Lah, malah dhewean to? Nah, kan. Cipeng nek jujur. Ini tak tak gowo iki. Eh?